وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإخلاصا وقبولا ونفعا آمين آمين يا رب العالمين. وبعد، فقال المؤلف الناظم الكياهي أحمد كي نواوي بن عبد الحميد البلومانيسي رحمه الله تعالى ومترجمه وبقي متسر حفظه الله تعالى ونفعنا بهما وببركاتهما آمين. وأدم على الدهر لدى الدرس ولا تتركه سحرا للحديث المعظم. Wadum lan langgengno sira, wadum lan langgengno sira, utawa lan langgengno sira alat tuhri ing atase suci, ladat dersi ing dalem mungguwe utawa nalikane pelajaran. Wala tatluk lan aja ninggalno sira bu ing pelajaran sahran ing dalem wektu sahur lil hadisi krana suci hadis al mu'zami kang diagungaken. Nglanggengake suci nalika sinahu wektu sahur aja nganti rak sinahu. Jadi niki bait niki njelasaken tentang diantara adab para santri niku napa ketika belajar nggih, ketika belajar usahakan selalu dalam keadaan suci nggih. Ini sono watahur anil ahdasi fihi wal khobas nggih. Niki hampir sama dengan yang kemarin. Jadi usahakan nak pas wayah pelajaran niku napa selalu dalam keadaan suci. Ya. Jadi yang sing suci hadas, suci najis niku oleh melajari pelajaran, oleh memahami pelajaran, oleh ngapalno, oleh terus niku luwih cepet daripada sing mboten napa jenenge mboten pakai mboten suci nggih. Lah suci niku nggih dijaga kalih malaikat nggih. Dan niku diantara keistimewaan wong sing langgengno suci niku nggih. Iku napa? Diantara keistimewaan wong sing langgengno suci niku saya mod kula nggih wonten suci keterangan bilih wong nggih apa sing ngene kok mati iku bakal utuh nggih, bakal utuh ya, bakal awet wong sing langgengno napa suci. Niku diantara napa jenenge keistimewaane ngoten. Lah para ulama-ulama ndok biyen niku nggih selalu berusaha untuk selalu suci, ya, berusaha untuk selalu suci. Bahkan selain di pelajaran pun niku selalu nglanggengno kesucian. Jangankan jauh-jauh sing sakniki sing masih sugeng niku wonten Mbah Nyai Usman garwane Kiai Usman Al-Ishaqi ibuke Gus Tajul niku nggih, beliau masih sugeng alhamdulillah nggih. Mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat. Niku Mbah Nyai Usman niku selalu nglanggengno wudu nggih, selalu nglanggengno wudu. Pokoknya kok batal niku wudu meneh, batal wudu meneh. Niku nek fone saged ditiru nggih sae niku. Tapi nggih angel. Soalnya rasa-rasa apa wis batal ini apa wudu, waduh teles meneh iki rasa-rasa. Ya. Lah niki pas wayah pelajaran usahakan selalu dalam keadaan napa
wudu. Napa meneh kok sampean ngapalno Quran nggih. Meneh kok ngapalno Quran. Niku ya pas wayahe deres senajan kitabe napa sing tafsire niki terjemahan niki. Ya senajan sampean gak nyekel apa bagian mushafe tapi engko tafsir tok niki usahakan tetap napa wudu. Ya. Usahakan dalam keadaan suci. Ya. Tina hukum ya, hukum fikih deres sangka mushaf sing ana terjemahane nggih. Lah engko nek terjemahane iki luweh akeh daripada Al-Qur'ane maka boleh nggih. Dalam keadaan pokoknya gak nggawa sesuci niku nggih, mboten keadaan suci niku oleh-oleh wae asal gak nyekel Qur'ane nggih. Asal gak nyekel huruf-hurufe niku lho. Nah, niku janjane oleh-oleh wae gak apa-apa. Ya, tapi niku nggih kurang sae. Oke, tetap usahakan napa dalam keadaan suci. Niku nak kita nak bahas hukum fikih ya hukum fikih, nak membahas adab niku di atas hukum fikih. Nggih. Jadi membahas adab niku janjane nak masalah fikih-fikih nggih kadang niku nak bahas masalah adab ya. Janjane ning fikih niki oleh tapi ning adab niki kurang layak. Ya, jadi pembahasan adab niku lebih detail, lebih napa jenenge rada ketat daripada pembahasan fikih. Nah, fikih niku ya antara boleh dan tidak boleh. Tapi nek adab niki antara layak apa gak layak. Niku adab niku. Ya. Paham nggih? Antara layak contohnya misal ana wong salat, wong lanang salat. Ya, orang nggo klambi dhuwur, nggo sarung tok nutupi kawit udel pol dengkul. Ya, sing dhuwur mblego. Iki nek bahas fikih angsal boten? Bahas fikih angsal karena napa nutup aurat, wis nutup aurat. Tapi nek bahas adab, iki guru-gurune ngerti, wong tuane ngerti iso dikamplengi iki. Salat ngadep pangeran kok mengkene. Ya. Jadi bahas adab itu napa lebih ketat daripada bahas fikih. Ya iku mau balik ketika ana wong deres Al-Qur'an sangka mushaf sing ana terjemahe dan terjemahe lebih banyak daripada mushafe, daripada tulisan Arabe niku wau. Janjane nek deres nggawa netok iku mau ya nggawa tok niku janjane mboten napa-napa dari segi fikih asal mboten nyentuh mushafe. Nek nyentuh mushafe, nyentuh Qur'ane niki mboten angsal. Paham nggih? Nah, iku nek dari segi fikih oleh-oleh wae, tapi dari segi adab niki nggih kirang sae nggih. Dari segi adab kirang sae. Ya. Lah nek nyentuh mushafe mboten angsal. Jadi sing disyaratno nggih, sing disyaratno iki nek ning fikih bahas fikih. Nah, sing disyaratno untuk harus suci nggih, suci dari hadas kecil hadas besar. Niku napa? Niku membawa utawa memegang mushaf. Nggih, membawa utawa memegang mushaf. Adapun maca tok niku nggih mboten wajib nggih. Mboten wajib suci napa sing saka hadas cilik. Nah, hadas gede niku mboten angsal nggih, hadas gede. Nah, dalam keadaan haid kok deres niku janjane mboten angsal. Ya kecuali kono pengecualian. Kita bahas fikih niku soal pengecualian ya. Wis pembahasan fikih beneng fikih niku. Besok ana jatahe dhewe. Wadum ala tuhri la tadarsi wala tatrukhu sahran lil hadisil mu'zami. Jadi pas wayah ngaji niku usahakan selalu dalam keadaan berwudu, dalam keadaan suci sangka hadas utawa suci sangka najis. Wala tatrukhu sahran lil hadisil mu'zami. Aja sampai ninggalno ngaji, ninggalno belajar. Ya. Ketika waktu sahur sepertiga malam terakhir niku aja sampai ninggalno napa ngaji terus ya utawa murojaah napa jenenge murojaah pelajarane niku aja sampai ninggalke ya.
Kenapa? Ini nak sebutkan yang kene lil hadisil mu'zami, karena ada suatu hadis yang dimulyakake. Nah, yang berkaitan dengan babakan ngaji ini saya belum ngecek lagi, tapi ono berkaitan dengan berkahe waktu sahur, yaitu sepertiga malam terakhir. Niku wonten setunggal hadis ingkang menyebutkan yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul lailil akhir fayaqulu man yad'uni fa astajibalah wa man yas'aluni fa a'tiyah wa man yastaghfiruni fa aghfiralah. Jadi napa jenenge Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih niki rahmate turun nggih, niki yanzilu rabbuna, ditakwil nggih, ditakwil mboten Gusti Allah sing mudhun tapi ya rahmate sing mudhun. Rahmate Gusti Allah nggih mudhun ning langit donya ketika sulusul sepertiga malam terakhir. Terus bariku undang-undang man yad'uni fa astajibalah, ya. Sapa sing gelem donga ning aku, gelem njaluk ning aku, tak ijabahi. Wa man yas'aluni fa a'tiyah, sapa sing gelem njaluk ning aku nggih tak kei. Wa man yastaghfiruni fa aghfiralah, sapa sing njaluk ngapura ning aku tak ngapura. Niku diantara keistimewaan sepertiga terakhir malam niku nggih, sepertiga terakhir malam. Jadi kok sampean ndongane mustajab. Kok sampean njaluk ning Gusti Allah dituruti. Kok sampean njaluk ngapura ning Gusti Allah ya di ngapura. Nah. Lah niki nek sampean gunakno gawe ngaji, nggih, ngaji niki nggih lisanul hal wong ngaji niku kaya wong njaluk ilmu. Nah, engko masuk ning kene iki Gusti seakan-akan sampeyan ndonga, Gusti kula nyuwun ilmu. So Gusti kula nyuwun ilmu. Jadi digampangke dening Gusti Allah. Digampangke dening Gusti Allah. Dan itu terbukti memang wong sing gelem murojaah, gelem sinau pas wayah sepertiga malam terakhir. Dadi turune gak pol subuh mboten nggih, tapi sebelum subuh niki sudah bangun terus bariku salat korong rakaat nggih, salat tahajud, terus bariku dilanjut murojaah pelajarane nggih, utawa sing ngapalno Quran murojaah apalane, utawa gawe anyar nggih, gawe apalan anyar niku cepet banget iku. Niki dari segi mujarrobat memang terbukti banget. Soalnya apa? Soalnya sampean tangi turu iki lagi fresh e. Nggih mboten. Tangi turu, sampean kok belajar pas wayahe kesel-kesele. Ya sadurunge turu sampean belajar pas padahal wis kuwesel sampean. Belajar iku ora pati masuk. Ngapalno gak cekel-kecekel. Opo iki mau apalane? Nggih. Tapi ketika sampean mulai ngapalno niku ngapalnone ketika sepertiga malam terakhir. Bar tangi turu. Iku kan fresh e. Nggih mboten. Fresh e sampean deres. Mbah murojaah, mbah sampean napa jenenge gawe apalan anyar iku cuwepet iku. Cuwepet niku. Nah niku diantara rahasiane. Ya. Ya wonten sing nate mbakteke nggih. Sadurunge subuh wis tangi gawe apalan. Cuwepet iku. Ya hafalan, buah hafalan kitab, buah hafalan Quran iku cepet. Ya. Iku nek kuat tangi sampean ya. Nek gak kuat tangi, ya wis piye nek kuatnya. Hai, wala tatrukhu sahran lil hadisil mu'zami. Wah, dadi nglanggengake suci nalika sinahu wektu sahur aja nganti rak sinahu. Pas wektu sahur aja sampe rak sinahu. Bahkan ndok mbiyen niku di antara kebiasaan niki mboten sampai waktu sahur akan tapi tengah malam ya. Mulaine tengah malam. Jadi sadurunge subuh niku turu meneh terus bariku subuh niku tangi. Subuh wis tangi. Nah niku ono kebiasaane ndok mbiyen ada ulama namanya
keluarga As-Subki ya, wonten Imam Taqiyuddin As-Subki, wonten Imam Tajuddin As-Subki sing aran Jamul Jawame. Nah, keluarga As-Subki ini dulu punya kebiasaan ketika wis masuk tengah wengi niku anggota keluargane tangi kabeh kudune. Kudune tangi kabeh. Senajan cilik-cilik. Wis pokoke tangi, pokoke tangi. Ya, pokoke tangi. Jadi bar ngisakne iki sare istirahat terus tengah wengi digugahi. Ya, senajan cilik-cilik niku kon tangi. Senajan ora sida sinau tapi malah dolanan, ra apa-apa, penting tangi. Niku punya kebiasaan seperti itu. Lah sing liyane sing gede-gede mulai do sinau. Ana sing ngaji, ana sing murojaah, ana sing terus mulai do sinau. Niku di antara didikan dari keluarga As-Subki, sehingga banyak sekali ulama-ulama dulu pas zamane ya napa sing ngene Imam Taqiyuddin As-Subki wonten ya, banyak dari keluarga As-Subki karena didikannya yang begitu luar biasa ya. Wonten Imam Taqiyuddin As-Subki, wonten Imam Tajuddin As-Subki, wonten Imam Bahauddin As-Subki. Ada beberapa keluarga As-Subki yang lain ya, dari keluarga As-Subki yang luar biasa, ngalim-ngalim. Ono sing umur berapa belas tahun ngoten pun ahli qiraat nggih dari keluarga As-Subki tapi akhirnya wafat nggih. Niku ada juga sing ngalim isih 6 tapi ngalim. Tapi akhirnya wis wafat. Jadi Imam Tajuddin As-Subki punya kitab namanya Tabaqatu al-Syafi'iyah atau Tabaqatu al-Fuqaha Syafi'iyah. Niku karyane Imam Tajuddin As-Subki. Itu beberapa ya anggota keluarganya beliau sing ngalim-ngalim dimasukno ning kono biografine, termasuk sing cilik iku mau ada. Iku berkah didikane iku wong tuane masyaallah. Ya iki ape praktekno ya sampean turu bareng isak wae ra iso, ape praktekno tengah wengi tangi piye. Ya waqtanimid du'a bi khairin fihi thum ba'dal furudi bitadarru'is sami. Waqtanim lan manfaatno sira ya, menggunakan kesempatan sira ad-du'a ing donga bi khairin kelawan kebagusan fihi ing dalem wektu sahur. Summa ba'dal furudi nuli ba'dane salat fardu bitadarru'i kelawan DP asami kang luhur. Donga bagus marang Allah waktu sahur lan bar salat fardu kanthi adab asor. Jadi ketika waktu sahur niku wau nggih mau di kelompok sebut ke hadis niku wau nggih, kapan ana wong sing berdoa ning Gusti Allah diijabahi, kapan ana wong sing meminta ampunan kepada Allah diampuni, wong sing njaluk napa-napa diparingi ambek dening Gusti Allah. Jadi waktu sahur niku selain digunakan untuk belajar juga digunakan untuk tadarruk DP ndonga ning Gusti Allah. Sampai ana masalah napa pas sadurunge subuh wis tangi ya, pas wae wong do turu kabeh sampean DP ya, DP ning Gusti Allah, curhat ning Gusti Allah, terus bariku critakno kabeh ning Gusti Allah ya. Niku kados ngoten. Nah, suatu ketika Syekh Said Ramadan Al-Budi niku nate wonten tiyang mara curhat ning beliau, nggih cerita ning beliau ambek nangis. Syekh gini. Nah, terus jare beliau, "Mpun, nggih. Iku lakoni ya, kamu mbok curhatno iki ya ambek nangis iku lakoni engko apa wayah sadurunge subuh ya sepertiga malam terakhir awakmu ndonga ning pangeran nangis koyo ngono kuwi." Ya, nangis koyo ngono kuwi. Lah niku engko diijabahi dening Gusti Allah. Nah, dadi napa-napa curhat ning pangeran nggih. Terus badhe niku napa njaluk ning Gusti Allah ning sepertiga malam terakhir.
Nah, itu gunakan ya, gunakan kesempatan itu untuk berdoa. Doa dengan apa? Bi khairin, dengan kebaikan. Ya kebaikan awak dhewe, kebaikan kanca-kancane, kebaikan gurune, kebaikan wong tuane, ya kebaikan wong liya. Ya, niku dongano, aja sampai lali dongano. Aja sampai lali donga. Waqtanimid doa bi khairin fihi sum. Kok misal napa sing ngene angel pelajaran masuk utawa angel apalan utawa angel nopo wis niku critakno ning Gusti Allah, ndonga ning kono, ya Allah kula nyuwun digampangaken, kula nyuwun digampangaken. Aja bosen-bosen tapi nggih. Ndonga ping pisan ora diijabahi langsung kapok. Duh, jarene diijabahi kok ora diijabahi-jabahi. Ndongamu ping pisan. Nggih. Ndongamu ping pisan njaluk diijabahi langsung. Nggih. Dongamu ping pisan lagi diijabahi orang. Ndo biyen cerita-ceritane ulama-ulama ndo biyen kadang donga ya. Dongane iki wis beberapa tahun yang lalu ya. Terus baru dijabahi setelah puluhan tahun. Ya. Jadi dongane kawit pertama kali donga ning iku puluhan tahun lagi diijabahi dening Gusti Allah. Nah, jadi aja bosen-bosen. Ojo bosen-bosen ndonga ning Gusti Allah. Kok urung diijabahi tetep ndonga. Ya. Ya iso wae Gusti Allah niku nguji kesabarane sampean. Ya, nguji kesabarane sampean. Lho biyen para ulama-ulama do biyen niku nggih nek koyo saiki mau ngaji niku rada kepenak. Ya wong ngaji rada kepenak, kiyaine ya kepenak. Dadi santri moro ngaji ayo ngaji. Lho biyen biasane dites dhisik. Serius ora bocah iki? Jadi apa ngaji temenan apa ora pengen ngaji. Ana sing modele napa jenenge dijuarke. Ya, dadi ngetes bocah iki temenan serius apa ora dijuarke selama setahun. Kok isih tetep istiqomah. Oh ya wis ayo ngaji, mulai ngaji. Ana sing modele ngetese carane piye? Dadi wong iki santri iki temenanan pengen ngaji, terus bariku bareng ngaji niki kan pengen santri ku kan pengen ngatamno kitab akeh. Lah ana kitab siji cuwilik diajarno tapi pembahasannya panjang pol sehingga bosen ora barbar iki. Nah, iki dites e, ana tes ngene. Iki nek kuat yo lanjut, ra kuat gak lanjut. Nanti kiai-kiai ndok biyen, ulama-ulama ndok biyen niku sadurunge napa bocah niku do ngaji niku wonten ngetese tesane koyo ngono kuwi. Ana sing dikon napa ngurmati kandang misalkan, ana sing dikon koyo Syekhona Khalil niku ceritane ngoten. Terus murid-muridé Syekhona Khalil ketika meh do ngaji niku dites dhisik. Dijuarke dikono. Jadi ora langsung niku ada beberapa kiai yang seperti itu. Lah Gusti Allah nggih iso wae ngoten niku nggih. Dadi iki donga, iki temenanan njaluk apa ora iki. Engko ning pipisan dik dituruti langsung mutung langsung gak gelem donga meneh. Ya langsung bosen. Iki serius apa ora tak njaluk. Nah, iku pokoke aja bosen-bosen donga ning Gusti Allah nggih. Ya. Wa qtanimid du'a bi khairin fihi thumma ba'dal furudi bit tadarru'is sami. Dadi donga bagus marang Allah waktu sahur. Pas waktu sahur donga sing apik nggih ning Gusti Allah. Begitu pula nggih ketika setelah salat fardu niku nggih donga sing apik ning Gusti Allah. Ya donga ya. Donga niku salah satu wekdal mustajab nggih niku. Ya kanthi adab asar. Dongane kanthi adab asar. Tadur itu menghinakan diri, maksudnya ndp ngerasa nek enten gak iso napa-napa Gusti kula. Jadi ndongane aja ngono ngerasa Gusti kula iki janjane yo sugih, nggih janjane niki kula iso napa-napa tapi jenengan kon kula tak melok. Ndak, ora kaya ngono kuwi. Ndongane dalam keadaan memang Gusti kula niki nggih butuh jenengan, kula gak iso napa-napa, pokoke kula nindek jenengan. Bener-bener tadarruk. Ngerti tadarruk DP banget lah. Ya, DP banget ngerasa ora iso apa-apa. Niku
wa dawimil qur'ana tarfay yaumika wirdan idzil ulumu minhu tantami wa dawim lan langgengno sira al-qur'ana ing al-qur'an sing langgengno maca al-qur'an tarfay yaumika ing dalem dua sisine ya dua sisine dina sira yaiku esuk ambek sore nggih utawa sobahan wa masaan. Sobahan niku artine esuk-esuk, masaan artine sore utawa bengi iku masuk dalam kategori masak niku. Ing dalem dua sisine dina sira wirdan ya kelawan dadi wirid ya atau hale dadi wirid idzil ulumu krana utawi saat temene pira-pira ngelmu minhu saking Al-Qur'an tantami iku berintima bernisbat bersumber ya aktif maca Al-Qur'an esuk lan sore sebab ilmu saking Al-Qur'an sumbere ya niki juga nasihat dari beliau ya supaya kita mendawamkan Al-Qur'an mendawamkan Al-Qur'an nglanggengno maca Al-Qur'an senajan sampean gak apal iki tetep dilanggeng ya nglanggengno napa tarfai yaumika ya dua sisine dina sira maksudnya pripun esok atau dalam bahasa Arab sobahan wa masak niku sore utawa nggih kata-kata masak niku sore utawa bengi ya bengi batu isya ngono masih kategori masak ya nah niki artine napa nglanggengno Al-Qur'an terus nglanggengno Al-Qur'an sebagai wiridan ya sebagai sesuatu yang dilanggengno terus lah kenapa? Karena semua ilmu apapun niku sumbernya saka Al-Qur'an. Ya Al-Qur'an mbok tinggalno sampean golek ilmu tapi ya ini kan adabe wong golek ilmu nggih. Nah, sampean golek ilmu tapi sumbernya kok mbok tinggalno. Ya kira-kira apa entuk gak akeh. Kalau entuke gak pati berkah niku. Jadi Quran tetap harus dipegang, harus didawamke. Kenapa? Karena itu adalah sumber ilmu. Ilmu napa mawon niku sumbere saka Al-Qur'an. Ya. Nah, ndembiyen para ulama-ulama ndembiyen niku wonten sing nggih wiridane Al-Qur'an niku sehari semalam itu satu kali. Sehari semalam khatam satu kali. Mboten satu kali maca setengah juz sak halaman mboten nggih. Tapi satu kali niku maksudnya pripun? Satu kali khataman. Kata Imam Syafi'i niku ngoten. Nah, nak pas wae Ramadan niku dua kali khataman. Nggih, dua kali khataman. Ono sing tiga kali khataman. Satu hari niku. Wis iki aja bayangno iku piye iku. Oh, gak iso nyekel lopo-lopo. Nyatane wis sedo ngaji, sedo iku berkah. Wektune do berkah niku. Dadi ulama-ulama ndo biyen niku meskipun wektune napa jenenge umure cekak tapi hasil karyane banyak, ngamale banyak, ya bacaan Qur'ane banyak. Karena apa? Berkah ing dalam wektune. Nggih. Berkah ing dalam wektune. Nah, carane piye carane? Niki ana kaidah ngene. Ya ana kaidah. Idza daqal amrut tasa wa idza tasa adaqa. Ketika sesuatu iki mau kok sempit, iku dadi longgar. Tapi nek ketika longgar iku dadi sempit. Maksudnya piye? Sampeyan kok dinane iku mau sibuk banget. Niku justru malahan untuk dadi produktif. Dadi sedina iki mbok nggih maca iki, mbok nggih deres iki, mbok gawe iki, isi manfaat-manfaat. Iku justru iki kan padha karo kok sempit nggih, wektune padha karo sempit. Tapi idza daqal amrut tasa. Nek iki mau sempit justru malah longgar. Maksudnya longgar hasilnya. Nggih, longgar produktif. Dadi karya-karyane utawa sing dihasilno niku tambah kathah. Ku jajal sampean praktekno. Sampean kok pas wae sibuk banget. Ono acara iki, ono ngaji iki. Iku justru sampean mikir-mikir, kok iso ya?
sedina iki mau iso entuk iki. Tapi kebalikannya wa idat tasaddaq. Nah, waktu iku mau longgar, iku malah hasilnya aku sedina iki apa ya turu tok. Utawa nek gak yo HP nanae scroll. Iki apa hasilnya? Nah, iku diantara carane ngoten niku. Lah para ulama ndok biyen nggih ngoten, nggih. Itu memanfaatkan waktunya ya. Itu luar biasa. Jadi sibuk dalam kebaikan-kebaikan sehingga niki secara tidak sadar niku kebaikannya ku saking dadi akeh. Bahkan janjane dipikir secara napa jenenge normale nggih, secara normale kadang gak masuk akal. Jadi wonten cerita Imam Nawawi, saya tak golekno referensine. Jadi wonten cerita Imam An-Nawawi ingkang ngarang Arba'in Nawawi, ingkang ngarang Riyadhus Shalihin, ingkang ngarang Al-Majmu' Minhajut Thalibin. Kitabe kuwatah niku. Niku beliau gesange niku mboten umur panjang. Nggih. Imam Nawawi niku gesange mboten umur panjang. Umure iku namung 45 tahun. Ya. Berapa? 45 tahun. 45 tahun itu dalam keadaan isih enom loh. Ya. Tapi kitabe kuat ae pol Imam Nawawi ini. Sehingga para ulama iki do ngitung karyane Imam Nawawi nek dibagi ambek umure sing cuma 45 tahun niku dihitung-hitung nggih kawit lahir, umpamane dihitung nggih kawit lahir niku bisa ngumpulno 2 kurrosah niku ya sampai nak nggo kitab sing lawas niku kitab sing syarah napa jenenge Islam Taufik niku ono sak kurrosah sak jumputan niku terus bariku sak jumputan 2 kurrosah. Ya kira-kira berapa? 20 halaman kan. Iku dihitung kawit lahir umpamane dibagi kabeh mu'allafat Imam Nawawi ya dibagi dengan umure setiap hari nulis 2 kurrosah. Dihitungi kawit cilik, kawit lahir. Oh. Iku saking kathahe, nggih saking kathahe kitabe karya Imam An-Nawawi dan berjilid-jilid kuat. Iku namune dipikir secara logika, kok iso ya? Iki kapan belajare, nggih. Kapan ngajine, kapan murojaahe. Nah, ngarang kitab koyo ngoten kan pasti mau tidak mau harus ngerujuk ning kitab-kitab sing iku. Dan itu butuh waktu yang lama ya bagi kita. Iki apa dipikir secara nalar kok iso ngono. Nah, itulah namanya berkah dalam waktu. Apa berkah dalam waktu. Kayak Nabian Imam As-Suyuti niku ngarang atusan kitab. Imam Suyuti ngarang sampai ratusan kitab. Terus wonten anak song Indonesia Syekh Yasin Al-Fadani kuwi ngarang hampir 100 atau mungkin lebih dari 100 kitab Syekh Yasin Al-Fadani. Masyaallah. Berkah dalam waktu niku. Sebaliknya ning kene wa tawimil Qur'ana tarfay yaumika wirdan idzil ulumu minhu tantami. Iku membahas barokah waktu napa? Gara-gara ana sebagian ulama yaitu Imam Syafi'i sehari semalam dalam bulan Ramadan iki iso ngatamke kalih khataman, nggih kalih khatam. Dan yang lain itu ada yang ngatamke 3 khataman. Bahkan nonton sing nggih iki di antara keramate sebagian ulama
niku ngatamke ing dalem wektu maghrib. Wektu maghrib iku mentok-mentok pira? Sejam 10 menit. Nggih, sejam 10 menit utawa sejam 20 menit lah. Ning kene iki, ning kono maghrib iku kadang malah ana sing luwih cepet dari itu. Jadi waktu maghrib mentok-mentok paling 2 jam, mbah ana sing 2 jam apa ora. Waktu maghrib ning isya niku ngatamke sak khataman. Ngatamke sak khataman Al-Qur'an. Yo biasa, ora kaya wong sing terus-terus dadi sing maca sing napa sing nyemak niki kewalahan dadi cegat pojoke. Ya kan ana sing kadang ngono terus cuwepete pol dadi ora kuwaca hurufe bulet-bulet sing maca bingung iki tekan ndi iki anggere cegat pojoke pokoke cegat pojoke nggih sing nyimak niki cegat pojoke terus bariku engko cegat pojoke meneh cegat pojoke ora kaya ngono kuwi nggih kaya ngoten niku mboten angsal nggih kaya ngoten niku mboten angsal sampean ya pemene iki sudah apa-apa Quran ya pemene kok disuwun napa ndres sak khataman sak lenggahan ya pemene gak mampu dengan napa jenenge melaksanakan hak-haknya Al-Qur'an yaiku tajwid dan niku nek ora mampu wis angkat tangan ora apa-apa ya utawa nek apa meneh iso dinego pun niki mawon 7 juz mawon misalkan utawa 10 juz mawon engko sing liyane tak garap ning omah misalkan kaya ngono iku malah langkung sae terus gak usah cepet-cepetan kaya ngono kuwi nggih justru niku malah mboten angsal ya mbulet-mbulet niku justru malah mboten angsal niku nek konangan Syekh Mahir iso diseneni nggih Syekh Mahir kon masyaallah ya ketat dalam masalah napa jenenge bacaan Al-Qur'an. Ya. Jadi pengen napa jenenge pengen ngatamno Quran cepet tapi malahan justru hak-hak Al-Qur'an gak ditunaikan. Ya malah rantuk ganjaran malah entuk dosa. Aja kaya ngono ya. Wa tawimil Qur'ana tarfa lah ulama-ulama Yaman nggih ulama-ulama Yaman niku ndrese niku satu minggu sekali khatam niku saliyane Ramadan nggih kula romen pas teng mriko nggih setiap hari Kamis subuh niku khataman Al-Qur'an mesti duwe wirid dhewe engko terus bariku sing hari Kamis niku nggih sing akhir pokoke akhir iku wiridane berarti nak 1 minggu itu berapa sedinane pirang juz 30 berarti 5 juz ya sehari nah sebagian ulama niki ngendikan sebagian ahli Quran niki ngendikan apa sini if al-khams la tans ya atau iqra al-khams la tans au kama qala jadi bacalah 5 juz setiap hari maka latans kamu gak bakal lali iku wiridane kaya ngono kuwi ya wimil Qur'ana tarfa yaumika wirdan idzil ulumu minhu tantami jadi kabeh ngelmu niku sumbere nggih saka Al-Qur'an wa aksiri sholata lin nabi wa dha miftahu asraril ulumi faghnami wa aksir lan ngakehno sira as-sholata ing maca sholawat lin nabi maring Kanjeng Nabi wa dha lan utawi iki ya iki napa jenenge iki nglakoni salat niki nglakoni sholawat Kanjeng Nabi miftahu asraril ulumi iku kuncine pira-pira rahasiane pira-pira ngelmu fagnami mongko nggih gunakno kesempatan sira utawa manfaatno sira ngekehana maca sholawat sebab iki marang rahasiane ilmu dadi kunci ya jadi selain maca Quran niku nggih
Ya memperbanyak maca sholawat, ya memperbanyak maca sholawat. Maca sholawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah maca sholawat niku nggih. Iki kadang orang awam niku ngirone maca sholawatan bareng-bareng ning ya. Nah, maca sholawat ya sallallahu ala Muhammad sallallahu. Dadi luweh murah daripada sekedar napa jenenge gawe acara-acara yang kayak gitu langsung biare pisan tok terus badane. Ya ada baiknya, ada manfaatnya itu. Saya enggak mengatakan itu gak manfaat, ono manfaate, ono syiare nggih. Nggih luar biasa gawe orang-orang awam nggih ben seneng sholawat. Nah, tapi yang dimaksud sholawat niku mboten sholawatan seperti itu tidak. Iku ya masuk termasuk sholawat ya. Tapi yang dimaksud di sini adalah memperbanyak membaca sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa'iha. Iki lho, redaksi sholawat iki lho. Ya. Lagi yang dimaksud seperti itu. Niki diken kita disuruh oleh Kiai Musannaf, Kiai Nazim memperbanyak sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diakehno sholawate. Ya, kenapa? Karena iki adalah kunci daripada rahasia-rahasia ilmu. Jadi nak dikaitno ambek sing ndok wau Al-Qur'an, yang mana Al-Qur'an iki dawuh Gusti Allah niku adalah sumber ilmu. Lah kuncine niku napa? Maca sholawat. Seakan-akan Kanjeng Nabi niki adalah kunci daripada segala ilmu. Ya, maca sholawat terus. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sing paling sithik iku lah sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Iku. Ya, minimal berapa minimal? Niki nek saged niki nggih kula nyuwun sampean kabeh niki sing lanang yo setau tak jaluki, sing wedok nate minimal berapa 1000. Nggih, minimal berapa 1000 sholawat. Nah, setiap hari. Nek saged niku nggih. Sallallahu ala Muhammad. Ora sampai 10 menit, gak sampai 15 menit kok. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dengan redaksi sholawat Muhammad dah syukur Bapak nggih. Mboten sholawat sing panjang-panjang, ono sholawat napa tibil qulub, ono sholawat iki sholawat. Iku panjang-panjang niku nek sampean panjang niku ya ora apa-apa, angsal-angsal wae, tapi engko entuke sithik. Napa meneh pengen target angka niku nggih mboten kata-kata nggih entuk napa sing suwe nggih engko sakala. Jadi sallallahu ala Muhammad sallallahu berapa kali tadi? 1000 kali. Niki diamalke nggih, diamalke. Wonten salah setunggal kiai nggih. Santrinipun Mbah Maimun Zubair niku nate cerita teng kula. Santriku iku mbeler-beler. Ya, santrine napa mbeler-beler ndok. Terus badone ku tak wajibno maca sholawat ping 1000 setiap hari. Alhamdulillah gampang diatur. Nggih. Alhamdulillah apa gampang diatur. Iku berkah sholawat, di antara berkah sholawat iku ngoten. Nah, para ulama-ulama biyen ya sampai sakniki isih kathah. Sampai sakniki masih kathah wong sing wiridane niku sholawat kuwatah-kathah niku ewon-ewonan. Nggih. Ewon-ewonan. Ya ana sing 10.000, ana sing masyaallah. Napa jenenge wonten ndok biyen cerita nggih. Wonten cerita pas teng duka pas wayah haji napa-napa nggih. Wonten tiyang estri pemudi, seorang pemudi. Ya wong wedok isih 6 saka Syria. Lah panggil salah setunggal ulama. Kita saya imut kula nggih Habib Umar ngoten. Saya imut kula ngoten. Sing wedok niki nangis guru-guru. Terus badhe niku ditangleti. Kenging napa? Musibah gedhe, musibah ageng. Ana apa? Di wong-wong ngirane iki mbah abahe pecah, mbah ana dulure sing mati, mbah apa ana musibah, mbah ana kebakaran, mbah apa. Musibah gedhe. Napa?
kula pun 3 dinten mboten mimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Jadi bagi sebagian orang nggih tidak mimpi Kanjeng Nabi 3 dina niku musibah gede niku. Bayangno ya setiap hari niku dikunjungi Kanjeng Nabi, ngipi terus Kanjeng Nabi Muhammad 3 hari gak ngipi. Ya musibah gede niku bagi kula ngono. Allah. Nah awak kene ya. Awak kene masyaallah ngipi gak jelas nggih. Nah sing koyo wong ngono, wong saleh koyo ngono kuwi hampir setiap malam mimpi panggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika 3 hari tidak dirawi Kanjeng Nabi galau banget. Galau sampai nangis sampai nganggep sebagai musibah besar. Nah, terus ditangleti. Nah ngamale kira-kira ngono. Apa rahasiane kok sakit ya sering ngipi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ternyata napa? Ternyata ngekehno maca sholawat, memperbanyak membaca sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali? Sehari semalam 25.000 kali. Kira-kira semono. Saya elengku semonten. 25.000 kali maca sholawat. Wah. Kuat sampean. Kuat sedina tok. Baru langsung ngeblak. Suwe lho apa meneh nggo redaksi sing panjang-panjang 20.000 wah gak wis. Kula wekdal tumbas tanah wingking niku diparingi ijazah guru kula Gus Tajul yang kon maca setiap malam kon maca sholawat 15.000 kali. Niku tak praktekno iso sampai 2 jam. Linggih gak oleh obah. Gak oleh ganti apa sing wae linggih gak oleh turun kali. Ya 2 jam. Kula berhasil niku namung 2 kali tok. Sing liyane iku 5.000 wis KO turu. Utawa 10.000 wis KO turu. Masyaallah. Iku lagi 15.000 ya. Iku nak 20.000 pripun ya. Tapi tentu beda orang yang maca sholawat dengan sepenuh hati, dengan pancen seneng banget tapi Kanjeng Nabi abian wong maca sholawat kepeksa kaya kula ngoten niku ya beda mestine. Nah sing atine saya rada kepeksa, sing urung ana kesadaran penuh, belum ada ya rasa seneng banget ning sholawat. Nggih. Niku ya rada abot niku. Tapi nek wis kulino ya sallallahu alaihi wasallam iku cepet gampang. Lah iki tugase ngulinakno. Ya ngulinakno ya nggawe seneng atine kene terhadap sholawat terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dza miftahu asraril ulumi faghnami. Terus sholawat niki adalah kunci daripada rahasia-rahasia ilmu, maka optimalkan sholawat. Nah, iki pripun Pak? Iki mung kon maca Quran, langgengno Quran iki kon maca selawat, terus ngono iki mosok kon nglampahi kabeh Pak. Iki yo bingung iki. Nah, tenang. Nah, terus akeh nggih amal-amal apik koyo ngene iki. Soale ngerti nggih. Gusti Allah ngerti nek manusa iki bosenan. Mulane digawe ngamal sing apik sing wakeh macem-maceme. Supaya apa? Nek bosen iki genti ning amal apik sing liyane. Paham ya? Ayo bosen salat, engko diganti dengan ngamal apik sing liyane maca selawat. Mungkin bosen maca selawat, ganti ngaji. Ganti nolong wong liya, ganti. Dadi jenis-jenis amal ibadah sing kuatah apik-apik kathah ngoten niku mau soalé napa Gusti Allah ngerti nek awak dhewe iki bosenan ya. Nek siji tok kabeh kene dudu malaikat kon sujud terus pol besok dina kiamat ya. Nah awak dhewe ya kon salat wah ya mungkin pertama, kedua, ketiga iki semangat. Seminggu semangat bariku wis bosen. Tenang, pomone bosen masih ada amal apik sing liyane. Jadi ketika sampean bosen ojo pindah ning keelekan tapi pindah ning amal apik sing liyane.
Nggih, paham nggih? Nah niku lah. Wis. Wastaghfiran li walidayka wa lahu yubarikir rabbu ulu maka fahdami. Wastaghfiran lan njaluk ngapura temenan sapa sira liwalidayka maring wong tuwa loro sira walahu lan maring guru. Yubarikir rabbu yubarik mongko berkahi ar-rabbu sapa Gusti Allah sapa pangeran ulu maka ing ilmu sira fahdami mongko merhatekno sira. Wong tuwa lan guru suwun ke ngapura mongko Allah paring berkah ilmu ira. Ya, dadi nek sampean ngaji nggih, sampean wis dadi wong sing ahli ilmu niku aja sampe ninggalno njaluk ngapura istighfar kanggo kedua orang tua sampean juga kanggo guru sampean. Ya. Karena iku kuncine ning kono. Sampean urip ning donya niki yo berkahe kedua orang tua sampean. Sampean iso dadi ahli ilmu, iso kepenak uripe yo berkahe gurune sampean. Maka jangan sampai napa ninggalno donga kagem gurune sampean yo kagem kedua orang tuane sampean juga njalukno ngapura dosa-dosa beliau, nggih beliau. Maka nek gelem nglakoni ngono, maka Gusti Allah niki bakal berkahi ngelmu sampean, ya. Jadi ora sampai lali awikan napa jenenge engkang berjasa. Nah, niku carane dengan ndongakno terus. Kemudian diceritakan Al-Imam Abu Hanifah nggih sing ndherekaken mazhab Hanafi. Niku beliau napa jenenge nate ngendikane ngeten. Jadi Imam Abu Hanifah niku nate ngendikane ma shallaitu sholatan mundu ma tahammad illa astaghfartu lahu ma'awalidi. Saya tidak pernah melakukan sholat apapun. Ya, saya tidak pernah melakukan suatu sholat sejak guru saya Imam Muhammad. Ya, Imam Muhammad niki gurune Imam Abu Hanifah. Sejak guru saya Imam Muhammad meninggal, saya setiap sholat pasti selalu mendoakan Imam Muhammad sebagai guru niku dan juga kedua orang tuaku. Artinya nopo? Artinya meskipun Imam Abu Hanifah itu jadi ulama gede, nggih, yang akhirnya meneruskan perjuangan gurune yaiku Imam Muhammad, tetap ndongakno gurune iku sing berjasa banyak. Tetap ndongakno kedua orang tuane yang berjasa banyak. Tetap ndongakno. Wa inni la astaghfiru liman ta'allamtu minhu ilman aw 'allamtuhu ilman. Nah, niki lanjutannya dawuh beliau. Saya ini sungguh ya memintakan ampunan, njalukno istighfar, njalukno ampunan kagem wong sing kagem guru saya yang saya pernah belajar kepada beliau, atau au allamtuhu ilman, atau orang yang tak ajari ngilmu. Wah, iki enak iki dadi murid Imam Abu Hanifah, melok katut dijalukno istighfar mbek beliau. Ya. Jadi nek sampean dadi murid, ndongakno sing apik kagem gurune, sampean dadi guru ndongakno sing apik kagem muride. Ngoten lho maksude, nggih. Nah, niki napa adabnya Imam Abu Hanifah nggih, luar biasa Imam Abu Hanifah terhadap gurune Imam Muhammad. Ya, bahkan beliau niki ada makalah yang masyhur dari Imam Abu Hanifah tentang adabnya beliau terhadap gurune. Niki kita waca kayak faedah betul napa-napa. Terus beliau ngendikan kayak gitu. Ma madatu rijli nahwa dari Muhammad ijlalan lahu. Saya tidak pernah menjulurkan kaki saya, selonjor. Aku gak pernah selonjor madhep ning omahe Pak Kiai Hamad, Syekh Hamad, gurune beliau. Tidak pernah. Kenapa? Ngormati. Ya. Jadi nek sampean ning ana kiai ini sampean apa wani
nglonjorno ning sikile sampean mbok slonjorno ning ngarepe Pak Kiai ini sampean gak wani ya. Nah itu tidak hanya ketika orangnya hadir, bahkan ke rumahnya pun tidak berani. Tidak berani nyelonjorno kakine iku. Karena untuk menghormati napa jenenge menghormati gurune. Wa kana baina dari wa darihi sab'u sikak. Padahal niki daleme niku mboten pinggir pas mboten, akan tapi ada penyekat nggih ana mbah omah nggih. Ana kacek pitu sekatan, mbah pitu omah, mbah pitu sekatan ngoten niku. Iku tetep ndak berani njulurno kaki ning daleme gurune. Niku adabe Imam Abu Hanifah luar biasa nggih. Iku saking takzime terhadap gurune. Allah. Napa jenenge guru kula niku nggih. Syekh Mar'i niku kadang nggojloki. Engko li wis dadi guru ya. Nah, Syekh Mar'i engko li nek wis dadi wong pinter, wis dadi guru, terus nak salaman wis gak ngambung meneh. Engko li wis garek nyebut jengene tok. Ora nyebut Syekh, gak ono nyebut iki. Apa jenenge nggih napa yo ngelingno. Dadi pomene sampean dadi santri kok bariku nggih sampean wis dadi wong alim, dadi wong pinter, yo aja lali ambek gurune. Tetep takzim, diapa-apano iku gurune sampean tetep takzim. Ya ojo sampai bareng sampean wis dadi wong gedhe terus bariku lali, sehingga nak nyebut gurune iku anggere jebut jenenge tok ya ora sopan, utawa wis ape salaman nyambung tangane ku sampai lali utawa izin gitu. Ya izin ku gak oleh. Nah iku mongko Allah paring berkah ilmu ira. Nah sampean gelem njalukno ngapura ning kedua orang tuane sampean juga gurune sampean, maka ilmu sampean iki diberkahi. Lah di antara berkah ilmune sampean iki niku wonten teng setunggal hadis bilih idza mata ibnu adama in qata minhu illa min salas. Illa salas. Apabila seorang anak Adam meninggal maka terputus darinya kecuali 3 perkara. Salah satunya apa? Waladun sholihun yad'ulah. Kapan duwe anak sing soleh sing gelem ndongakno wong sing mati niku wae. Utawa bapake utawa ibuke ya. Nah, iki nunjukno napa? Di antara tanda-tanda kesolehan seorang anak iku apabila gelem ndongakno ning wong tuane. Nah, sampean kok isih gelem ndongakno wong tuane, iki ana tanda sampean wong saleh. Begitu pula di antara tanda kesolehan seorang murid apabila gelem ndongakno gurune. Nah, terus wajdani bil kaslana fi taatihi wa sayyi'al khulqi wa ahlal kalami. Iki besok insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Benjing napa jenenge niki sing kangkang mangke ben dikoordinir mbak-mbak mangke ngeprint